tasik jelasaken adabus shalah. Ini tata cara sholat yang benar yang sudah dimodifikasi antara tasawuf dengan fikih. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah, ini kitab tasawuf. Ketika kita berbicara tasawuf mesti fikih wis melok. Karena tasawuf itu tidak boleh bertentangan dengan fikih. Tapi lek fikih kadang tidak berbicarakan tentang tasawuf. Maksudnya kalau fikih saja ini akan orang itu bisa menjadi fasik. Tapi kalau tasawuf tanpa ngerti fikih, yaitu ya akan terjadi zindik, membahayakan. Tata cara sholat sebagaimana dalam kitab Bidayatul Hidayah kemarin setelahnya i'tidal, kemudian summak fakabir, mantun i'tidal, summasjud mukabiron, sujudlah dengan takbir. Ditakbirin iku mulai kawitane mudhun diakhiri sampai awake nyeleh, utawa akhire mudhun berarti sampai bathuke niku wonten tempat sujud. Jadi carane sujud niku mulai kita i'tidal, mulai mudhun Allahu Akbar niku sampai akhiri mudhun. La akhiri mudhun niku ketika keninge diletakkan pada tempat sujud. Dan di dalam sujud, takbirnya sujud ini enggak perlu ngangkat tangan. Adi oleh mukabir ghairu rafi'il yadaini, kali orang ngangkat tangan luru. Jadi enggak semuanya takbir itu ngangkat tangan luru. Karena kesunatan ngangkat tangan luru niku hanya kalau dalam sholat yang normal itu hanya 4 tempat. Ini ku mulai takbiratul ihram, dan ngangkat takbiratul ihram model kitab Bidayah niki dengan model wonten Fathul Muin itu ada bedanya. Tapi kalau ngenane pun matur niki cenderung seperti sing wonten kitab Bidayatul Hidayah niku sing sae. Nggih napa arti takbire niku lek cara Bidayatul Hidayah. Setelahnya kita berdiri tegap dan maca qul a'udzu birabbil nas karena minta perlindungan dari setan rajim. Hati kita hadirkan Allahu alimi, Allahu nadhiri, Allahu sami'i, Allahu qadiri. Ora usah diomongke, tapi hatinya kita hadirkan. Mongko setelahnya itu kita langsung ngangkat tangan. Karena ngangkat tangan ini kita sudah hadir dalam hatinya, angkat tangan pasrah. Baru setelahnya pasrah kita mengucapkan Allahu Akbar mudun. Ini golek model Bidayatul Hidayah. Tapi kalau model ten Fathul Muin mboten. Ten Fathul Muin niku takbire mulai ngangkati mulai takbir. Allahu Akbar. Jadi mulai takbir ngangkat terus meletakkannya mulai bar sampai meletakkan lagi Allahu Akbar diluk malian. Ya Allahu Akbar. Tapi kalau dalam Bidayah niku ngangkati rada dawa. Pasrai rada dawa karena setelah kita konsentrasi bahwa kita di hadapan Allah, bahwa kita dimonitori Allah, niku dengan
sistem antak budallah ka'annaka tarah fa ilam takun tarah fa innahu yarah. Jadi kita merasa kalau bisa geniku antak budallah ka'annaka tarah, ibadah dengan perasaan bahwa Allah Ta'ala telah melihat kita. Kita melihat Allah. Perasaan ini Allah, kita melihat Allah. Lek ora iso nang kono ya fa ilam takun tarah ya fa innahu yarab. Allah lah melihat kita. Tapi mboten usah diomongke. Jadi ora Allah qadiri, Allahu alimi, Allahu sami'i mboten. Karena zikir sing hakiki, hakikatu zikir niku adalah istishabu syuhudil abdi annahu baina yaday rabbih ta'ala. Zikir sing hakiki adalah mengabadikan syuhud, mengabadikan kehadiran kita, mengabadikan hati kita hudur di hadapan Allah Ta'ala. Hudur baina yaday rabbik, hudur di hadapan Allah Ta'ala. Gur niku tok. Niku sing jenenge zikir sing hakiki. Mulane krana zikir sing hakiki niku adalah hati kita hadir niku, maka kita akan bisa hadir kepada Allah, zikir kepada Allah di mana saja berada, kapan saja kita ada, dalam keadaan apa saja kita ada. Walaupun dalam keadaan terlanjang, walaupun keadaan di WC bisa zikir. Karena apa? Karena dengan hudur kita di dalam hati. Sedangkan zikir di dalam lisan itu hanya sebagai sarana untuk mengingatkan dalam hati, untuk memberikan sinyal setruman dalam hati. Karenanya kalau hatinya sudah hadir di hadapan Allah, maka tidak membutuhkan zikir pada lisan, sehingga orang yang seperti ini tidak pernah zikir kepada Allah dengan lisan kecuali dalam kondisi menjadi pimpinan tahlil, menjadi imam. Hati orang Allah, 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 ya Allah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, mboten-mboten. Cukup di hati. Demikian pula doa itu juga demikian. Doa niku nggih bisa dengan lisan dan hati, bisa dengan lisan saja. Ya lumayan. Al-zikru ma'al ghaflah khairun minal ghaflani dzikri. Zikir dengan sertai lali luwih apik daripada lali karo zikir. Enek donga dengan hati tok. Niku sing malah top niku donga karo atine. Kata lisane ora muni tapi hatinya selalu berbicara. Kenapa? Karena kalau orang itu sudah hadir di hadapan Allah, maka hudur kita di hadapan Allah itu merupakan hadratu bahtin, kondisi bingung, kondisi bisu. Sehingga ketika wong niku bingung, wong niku bisu, ora iso ngomong. Bagaimana tidak? Kalau kita sudah tahu kita di hadapan Allah, dalam kekuasaannya Allah, dalam iradahnya Allah, dan semuanya yang terjadi sudah didhawuhna Gusti Allah, sudah ditulis karo Gusti Allah, wis gak dirubah maneh. Wa indahu umul kitab, kita gak usah matur wisan. Tapi matur apa? Bingung wisan. Kabeh wis kok kono cekel kabeh bingung wisan. Kayak panjenengan wis kadung cuwinta temenanan iku setelahnya ngadep-ngadepan malah justru bingung wis ora iso ngomong wisan. Ngomong apa? Lha niku. Wamane kita sowan di hadapan kiai yang beliau wis ngerti apa tujuan kita, beliau sudah ngerti keadaan kita plek. Hati matur apa? Wong dhewe wis ngerti. Nah, ngoten. Niku makom mubahtin, makom bingung lan makom kharsin niku makom bisu.
Saya katakan bahwa zikir itu yang hakiki adalah dalam hati, sedangkan zikir dalam lisan itu hanya sekedar untuk mengingatkan pada hati, dan hati yang perlu diingatkan itu biasanya hati yang lupa. Hati yang lupa berarti hati yang kotor, hati yang reget. Cara gampangan ngoten ibarate seperti mobil. Mobil niku mestine sing munyer. Sing diunyerno niku bukan ban jaba, bukan ban, tapi mesinnya. Nah, ketika mesinnya niku diunyerno banter, apabila nanti disambungkan di jaba wis mesti banter dhewe, wis ora usah. Amlane sing penting sing jerone niku. Tapi dalam kondisi mesin yang kurang sehat, dalam kondisi mesin sing wis rada bobrok, krana reget, dalam kondisi busine sing kena tayang, ini kudu sing njaba diunyerno disurung. Bagaimana iso munyer jero disurung ae ben ndek jero niki muni. Ndek jero niku munyer. Lah nyurung ngeten niki ya melihat lek busine niku sing apik ngoten ya mek diluwer ngoten tok wis langsung hadir tenati langsung muni jero lek wis muni jero wis jaba niki muni dhewe mlaku dhewe. Kadang ya nek sampe tunggu apa sampe kesel ora muni-muni jero niki ora sambung. Ya wis ora apa-apa kok sampe kok ngene kok ya disurung ae. Ya kaya kula lan panjenengan iki nggih wis meh kok ngene wis umur pira? Wis kok ngene iki sik panggah nyurung ae durung enek istilah munyer di dalam hati. Urung enek mesine sing munyer terus jabone jabone melok. Nah, mulane sing penting niku kita usahakan hadiratine. Ben-ben insyaallah alimi, Allah sami'i, Allah ma'awa basiri, Allahu nadhiri, Allahu qadiri. Nek pun hadir teng mriku otomatis memuji keagungane Allah, memuji keagungane Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi ya Allah, ya Allah, Allah ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku sing enek teng jero ati. Ketika di jero ati enek, maka biasanya lesan itu tidak bisa ngempet. Mulai kadung ono cinta nek jero temenanan niku lesan gak iso ngempet ngomong dhewe. Ya niku ya wong cinta kok kasemarane kan ngomong dhewe kadang-kadang ono kancane wis diceritani, kadang kono cerita wis ngobrol ae. Iku kenapa ora iso krana ora iso ngapa niku mingkem. Loh, maksud saya bagaimana? Walaupun toh di situ zikir asli hakikati tenati, tapi menunjukkan ketika di dalam hatinya zikir, lesannya itu akan tidak bisa terbendung yang otomatis. Tapi lesane lek jabone sik munyer niku urung mesti ning jerone sik muni, kadang munyer ae mergo diunyerno mergo dipeksa. Dan biasae sing kaya ngeten iki kumpesa nyurung ya kesel. Tapi lek muni ning jero kan iso numpak penak, niku terhibur. Iso nyetir. Niku teng mriku anune. Lane dilatih intine salat nggih hadir di hadapan Allah, hadir dengan tadarruk, hadir niku berarti ngungkapno khusyuk, ngungkapno khudur. Lah, ngungkapno khusyuk, ngungkapno khudur itu inti daripada doa. Mengko donga niku sing penting niku awake khusyuk di hadapan Allah, hadir di hadapan Allah, tazallul, merasa rendah di hadapan Allah, merasa butuh nang Gusti Allah. Mulane didhawuhaken kalih Syekh Athaillah, kaifa nas'aluka wa alamu bi wa anta alamu bi. Des pundi kula nyuwun dhateng panjenengan, wong panjenengan wis ngerti apa sing terjadi. Napa sing kula karepno, napa sing maslahat dhateng kula. Tapi wa kaifa nas'aluka wa ana muftakirun ilaik. Des pundi kula mboten nyuwun, wong kula niku butuh. Kula niku asor di hadapan panjenengan.
Nah berarti nikulah yang dikendaki donga niku nggih merasa rendah, merasa asor di hadapan Allah, bukan hanya lesane muni sampai apa niku jenenge muring-muring ya Allah dos pundi panjenengan kula pun njaluk kok mboten diparingi ya Allah kowe iku sapa tenarjet nang Gusti Allah iku sapa nah niki jangan sampai kula lan panjenengan akhiri gak duwe tata krama nang pangeran. Makanya panjenengan rasa tadzallul kalau memang ternyata tidak dikei, yakinlah bahwa degdoyone pangeran seperti itu. Enggak pengaruh kali panjenengan sedaya. Nah gitu, degdoyone pangeran ora perlu, ora mboten pengaruh kali panjenengan donga lan jenengan sentak-sentak kali ora nek pengaruh. Lah mengko lek diwenehi ya yakinlah bahwa Allah Ta'ala sangat sayang kepada kita walaupun toh zat sing mulya wong sing cilik ae dipratek. Nah, dipratekno niku. Karena senajan to Gusti Allah azizun mutakabbir tapi duwe sifat latifun khabir, duwe sifat hakim, duwe sifat rahim. Niku penting. Lah mulane sangka niku didhawuhna kalih Kanjeng Nabi ad-du'a'u mukhul ibadah. Di doa niku intisarine ibadah. Doa niku murnine ibadah niku nggih donga. Mulane salat niku nggih donga niku. Berarti panjenengan salat lek ora enek tazallul, lek ora enek rasa iftikar dhateng Gusti Allah, lek ora enek khusyuk nang Gusti Allah, berarti ya salat formalitas. Isine salat niku intine nggih tazallul niku, nggih iftikar niku. Ngrasakno butuh nang pangeran. Poso napa poso? Ya krana tazallul nang pangeran niku wong kene poso niku supaya ngerti hak wong liya dan mentun hak wong liya, hak wong melarat, hak napa dan krana supaya kita saged nglakoni perintah Allah dengan rasa tazallul, dengan rasa iftikar. Kun ngoten ta pun. Haji dikon teko nang kono ya ben tazallul dipin-dipin teko mrono ngoten lho. Ora krana rono niku rekreasi mboten. Seweneng kok iso tuku napa namine kurma, iso tuku khimis, iso tuku mboten. Tunduk kita di hadapan Allah atas perintahnya kita harus datang walaupun jauh. Lho niku sing dimaknani. Ora wah nang kono kok iso ngene, iso ngene, iso ngene. Wah kok aku mulai iso diceluk ade umi diceluk api dilapar. Sanes niku ngoten lho. Tazallul wa takhaddu rasa dipi waftikor. Niku lah disebut inti ibadah. Mulane disebut donga. Karena niku diarani ad-du'a mukhul ibadah. Donga niku termasuk murnine ibadah. Intine ibadah. Wis niku. Mboten usah ngangkat tangan itu disunatkan hanya dalam 4 tempat. Ini waktu takbiratul ihram, waktu akan ruku, waktu i'tidal saking ruku, terakhir waktu ngangkat dari sujud aku julus tahiyat awal. Nah ini kutok. Nanti bagi makmum ketika sudah terikat dengan imam, tata caranya harus menjaga sholatnya imam, mengikuti aturan sholatnya imam, tidak bisa mengikuti aturannya sholatnya sendiri. Makanya walaupun panjenengan si oleh sarokaat karena makmum masbuk ketinggalan 1 rakaat dan imam sudah 2 rakaat, yang tentunya setelah tahiyat awal makmum imam ini ku ngangkat tangan, panjenengan di kesunatan ngangkat tangan, ngoten. Cuman ketika panjenengan arep sujud di dalam arep rukuk ketika napa niku namine rukuk nggih. Arep sujud mboten usah jeneng mboten usah ngangkat. Ketika panjenengan mengikuti imam yang semestinya tidak ngangkat, walaupun panjenengan mestinya ngangkat, ya ora kesunatan takbir. Demikian pula ketika panjenengan
mengikuti imam dalam keadaan sujud niku harus panjenengan oleh mudun gak usah takbir. Misalnya imam wis sujud panjenengan teko ditakbir Allahu Akbar mudun terus langsung mudun melok sujud niku mboten usah takbir. Loh, kenapa mboten usah takbir? Karena takbir niku dilakukan dalam rangka perpindahan rukun satu ke yang lain. Nah niku mboten perpindahan rukun. Sangat paham ya? Jadi imam sudah dalam keadaan sujud, nah, terus panjenengan baru teko, nggih takbir tapi ya takbiratul ihram, nek takbiratul ihram ya ora iso masuk. Allahu Akbar. Iki cara bidayah gini. Allahu Akbar baru ngeten. Niku pokok bidayah niki lek cara bidayah ngoten. Terus langsung sujud ndak usah mengucapkan Allahu Akbar. Nani enek tempati Allahu Akbar niku ora kambarangan tempat Allahu Akbar. Ora demo terus Allahu Akbar enek tempate. Nah, ngoten. Wado awalan alal ardi rupataika. Nah, urutane niki waktu teko plek sing dedele bendu apa dengkule ojo tangani iki kecekluk niku nggih. Panjenengan mudun langsung tangani dhisik niku kecekluk. Karena ndak mampu tangan ini menahan ndak mampu. Kecuali olahragawan sing wis terbiasa. Nah, niku sikile dhisik dengkule dhisik. Mari dengkul sumaya daika baru tangan luru, sumajab hadika baru bathuk. Maksufatan halikan den buka. Nah, di kesunat pakuk niku sunatan dibuka. Dari ditutup. Kalau ditutup keseluruhannya niku makruh. Nah, dibuka sebagian niku hukumnya wajib. Karena di dalam sujud itu harus tidak sujud pada perkara yang bergerak bersama gerakannya musolli. Yang sehingga ketika di dalam sujud niku panjenengan pakai surban ketutupan bathuke utawa kopiah ngeten nika terus akhire sujud ten kopiah niku mboten sah. Namun bukan berarti harus keseluruhan bathuk dibuka. Hanya sebagian kudu enek sing nempel dan anggota sujud satu-satunya yang harus dibuka. Yang harusnya hanya satu. Satu-satunya ya hanya satu. Bathuk tok. Saliyane niku sikil ya bener kongkon mancat tapi tidak harus dibuka. Umpama pakai kaos kaki bahkan sandal pun tidak apa-apa. Kanjeng Nabi nanti salat dengan sandal ini. Dia saka-saka terus salat. Lajeng ketika tangan dirompos, jadi istilah kaya dene dokter pakai APD niku salat ben kae. Wah niku sing gak iso mek bathuke tok kae. Nek gak iso bathuke dilangi bathuke helme kae wis niku angsal salat kaya salate astronot. Mboten napa-napa. Berarti gak ada yang harus dibuka kecuali bathuk. Cuman makruh nutupi tutup. Nah, ditutup niku makruh lek ora ana uzur. Ketika ada uzur masalah menjaga kesehatan biar tidak terjadi korin masuk, bahwa korin corona itu setan korin. Wa may ya'shu an dzikri rahman nuqayyid lahu syaitonan fa huwa lahu korin. Wong sing berpaling dari Allah taala kan di niku gandeng karo setan. Niku jenenge corona. Corona setan niku. Lah corona niku innahum la yasuddunahum anis sabil. Niku tukang ngalang-alangi jalan, tukang dadati jalan corona niku. Tukang dadati, tukang menging. Wayahe salat jamaah garisane rapet, yasuddunahum kauleh. Wayahe iso kumpulan tahlilan, yasuddunahum kauleh.
Malah Jumatan barang iso aku ya sudun dialang-alangi kabeh. Silaturahim dialang-alangi. Tapi sing aneh innahum la yasuddunahum anis sabili wa yaksabuna annahum muhtadun. Menganggap dialah benar. Dia yang benar ngoten niku ngene. Ya bener piye jajal lek gak ana kegiatan ngono nganti saiki wis 2 tahun sik terus gak oleh ayo ya ora mati atine. Innam la yasudduna manis sabili wa yaksabuna annahum muhtadun. Pun niku ngoten niku. Maksud wado anfaka ma'al jabhah. Hidungmu letakkan bersamaan bathuk. Dadi lek mempun niku jenenge sujud niku aja bathuke tok. Lek bathuke tok niku panjenengan iso ireng kuyuk-kuyuk mergone nahane banget. Dadi sing didelen niku bathuk karo irung. Ora usah diosok-osokno. Gak ada ceritanya Kanjeng Nabi niku bathuke ireng mboten enten. Lagi ora enek hadis yang menerangkan kana jabhatuhu sallallahu alaihi wasallam aswada min asari sujud. Mboten enten niku Mungkin ora enek karena jabatu Sayyidina Umar aswada min asari sujud mboten enten yo anjing. Ngerti ora iki sing disudeni geni. Jadi pun didesain sampai irunge tepes. Wong niku pun balik maneh kaya niku pun wonten ukurane bener masyaallah. Ora enek sekoke, ora enek apa tapi otomatis pan dibesekne ngono ya iso langsung napa niku balik maneh. Niku carane. Ati ma'an fakawat wado anfaka irunge nggih ditutup, nggih dibuka. Dibuka. Ma'al zabah. Wa kasful jabal mutasika bil musalla wajibun wa kasful ghairiya mandubun ini. Untuk membuka kening yang nempel pada tempat sholat hukumnya wajib sebagian toh. Tapi sing enggak nempel pada kening pada tempat sujud niku hukumnya sunat. Tapi lek buka dengkul, jadi sholate kaya soalan kulot apa? Kulot, celana kulot. Kulot apa kolot nih? Sing celana sak dengkul kuwi. Nah, celana sak dengkul kan biyen celanane wong nyikar to. Celanane wong nyikar saiki malah digawe celanane cewek-cewek. Alah sembuhan barang. Niku makruh. Kita buka dengkul niku makruh, niku sunatan tertutup. Jadi lek bathuk irung ditutup makruh, kesunatan dibuka. Kalau kaki jenenge niki dengkul niku ditutup makruh, dibuka makruh, kesunatan ditutup. Juga panjenengan ora tertib nggih makruh. Teko langsung tahan mudhun tangane dhisik terus mano sikile. Atau bathuke terus sikile niku makruh. Ngoten. Wajah fi mirfaqaika an jambaika. Sebagaimana di dalam sujud untuk wong lanang niku lek sujud sing gagah. Gagahe piye? Tempat anu niki batho mirfaq niki sikut niku jangan ditempelkan pada lambung panjenengan. Dadi gagah ngeten kok ngene. Ngene ku wong wedok ngono, di zaman penggangno sing gagah. Wa akila batnaka an fakhidaika terus teng mriki nggih ngoten yo aja kaya asu turu ngoten nika sikian wetenge gandeng kalih pupu tapi diangkat dilempetno ngoten kaya wong katene balapan ngoten ya. Kenapa? Karena berdoa fakhidah karena niku mengungkapkan rasa ablagu tamkinil jabhah wal anfa fi mahali sujudi, bisa menekankan tempat kening dan hidung pada tempat sujud dan akan menjauhkan dari bodine wong aras-arasen.
Ngerti body jenenge. Gaya yo ngrasa-rasen. Lah panjenengan sujude niku tak sikute dekade isor terus merenung ngene yo plek niku jan ketok lek wong ngrasa-rasen. Ini ku body itu bentuknya orang ngrasa-rasen. Wal mar'atu la taf'alu dzalik. Tapi wong wedok aja nglakoni ngono. Nek wong wedok suwalike niku mancen sikute niki ditempelaken ini untuk menahan katese niku. Terus perutnya digandeng kalih bubu niku wong wedok. Wa akilabat al-madhab dalik padok yadaika alal ardi khatwa mangkibek. Lek nyeleaken tangan niki di bumi niku pancari pundak. Orang desa jadi lurus kali pundak. Wah, lurus kali pundak. Aja di marep ngene ya aja mburi aja, tapi di anu kali lurusi pundak nih. Niku lek nyeleaken tempat tanu tangan. Wala taghras zira'aika alal ardi. Wala tafros. Jangan sampai kau melemekkan sikut niki nanggih bumi. Nggih niku mangke kaya asu turu wae niki dideleh nggih bumi Allahu Akbar. Ojo niku males niku. Wa qul subhana rabbiyal a'la salasan au sab'an au asron ing kunta munfaridan. Maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la bihamdi ping 3 minimal utawa 7 utawa 10 kalau memang kau salat sendirian. Nah, salat sendirian bahkan selikur gak apa-apa, 33 gak apa-apa. Tapi kalau salat jamaah jangan nanti dipisui karo makmume kapok wis. Sama rono wis pisan nae. Nah, kemudian disitulah kita memperbanyak untuk berdoa ketika waktu sujud.